Banyak no awake. Tengah kami kita ketok ana wis. Gak lara to? Nangis wae ditekoni kok menang. Keluarnya kenapa? Keluarnya pegel-pegel. Sampai ilat. Nanti aku kan gue tripod kain. Ya udah bingung jadi mendingnya tak gue tripod kain. Dek nih aneh mah. Kalau live langsung ya enggak. Orang layain. Apa yang sakit di? Lagi aneh kemeng. Guyu ya lho, kapter lah pokoknya. Aduh. Ini biasanya pijetmu nih di terus. Gak tau pijet. Ini baci. Baci jauh. Oh, ini. Tahu kau lah. Delek rasanya. Ini ngerti ya, ben mlebu kamera ben viral. Pijat urat tradisional. Kok gak sambat toh? Ben sambat gak sambat. Pisanan loro. Lah iya kok gak sambat iki pilih payu ning YouTube iki sambat ngono iki kaya nyekso. Pisanan loro. Kok kelama-kelamaan pengen nah. Ya enggak delok nang terus ngrasakne tanganku kok. Kabeh njaluk kabeh lho. Soalnya yang sudah-sudah ngono kuwi. Mau nih mah. Sikile kamu gak sama aku malah sama aku. Tapi itu pijat pertama awake jarum kabeh. Semua kalian masuk angin, kira ada abang. Kok gak lara toh? Ndro. Empat kali. Duh, ben anduku ben bengak-bengok. Malah bengak-bengok. Ngene iki no anu Ndra apa? Watoke gak mari no gak. Maksud iki watoke iki malih enteng. Nek dipijeti biasane. Nek mari ora langsung. Nah, itu butuh proses. Mina ndi karo tukang pijetmu? Jujur gak apa-apa aku. Nanti kamu jadi korban baru murah bidang mati. Piye? Penak ndi? Gak sambat iki piye to, Ki? Oh, berarti kuat. Sampai voltase. Ugahnya saling kasih. Sampai ini jenis nyekso. Waduh. Ya ki termasuk kuat to doyan pijet to nek ki. Termasuk doyan pijet ki.
Biasane wong cah cilik ya sembuh keri, mbuh lara mesti ginjal-ginjal. Aku ya saya pijat kok, kamu pijat. Sifatnya wesi ya, wesi. Gila rada nyampang ya. Gila rada nyampang rae. Iya. Keluarnya kayak Tapi bal enak ndro tenang. Jamu ini ra enak sing legi. Taraluan. Rono we. Awake banyak lho. Ngono kuwi kok mau tak deloki, Nduk. Tak editi alon-alon ngono. Ora langsung kanu. Tenang ae. Wajahmu tertutupi. wajahnya kayak gitu. Fotone ae lah kayak anu ngono. Berarti sing kiwa Nduk ngono. Sing tengen ae gak antuku gak ngeden sing kiwa. Kaya menceceng no. Sing tak sing kiwa ditahan. Iki berarti sing ngowah iki tak kiwa. Jangan lucu. Wah iki wah jelas. Sing tengene padahal ora lara lho, sing kiwa lara. Guyu apa nangis sih Jan? Bengok lah, apa-apa, ato-ato lah. Aku duwe aku mijeti ping 3 lho antek. Panase, watoke, kesele, mumete. Pakai isa sekolah. Oh, TikTok nih kan? Akhirnya itu kesel kok. Ya kau. Nasi lain dingin kan? Foto. Sok mbelak pake pijet lak melok-melok kabeh kan. Ditenono ae. Mbak sih kalau Ya iya, takon nyauri menak ndi jujur apa-apa wae. Mbak sih bisa kalau Sapa nek turu? ya pasti bisa lihat dulu. Saya dipijeti. Bisa tuh. Lah kok ya iso? Ini kecil ya nanti.
Lah rambut jak jaduman no. Pijet anu lah, pijet lah. Pijet. Mungkin tidak tidak. Nah, kalau 10 sila, gue. Gak wani aku. Nak ngomong. Aku pol iki paling papat wis pol ya aku sedina sampai bengi ngono. Gak kuat aku. Kowe gak kuat, kowe kan midak. Lah nek ngene tok Lah wong mijit wong ngene. 50 ae kuat lho aku. Nek kowe kan bukan tenaga. Sifate wesi ya wesi. Atas berarti. Keri wae lho. Sentrap. Antuk mungkin gak sentrap ya. Berwatuk arang ading itu sentrap. Berarti mandi ndro pijetanku ini. Gak di endorse GPU ya. Kalau terus ngantuk kita nano. Kalau cilik lho so bangkean iki piye iki? Sering bangkai kotak itu di kampung. Ngombene kurang Wendra berarti. Ngombemu tambahi. Nyedak lho.